Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Gapemala. Pemirsa, selamat aktivitas. Kita mau berangkat ke Jepang pemirsa. Mau main ke Jepang udah lama. Terus mau ngurus KTP insya Allah mbok apan. SIM iki arep tak urus cuma waktunya masih ada waktu sebenarnya sih. Masih ada waktu beberapa hari lagi sebenarnya suwi gampang lah sepenting KTP nesek pemirsa soalnya tinggu Mas Santo kita nyiram kembang sek guys aku nyiram kembang dulu pemirsa kena pora ya gini namaku si Upil bu nangis dek tak nyirami nyirami tanaman pemirsa aku bayam merah, kangkung, terong, cabai pemirsa. Ibuku wingi titip bibit tak tukokno. Gua arep dipot arep diopor apa aku guys. Gak paham aku guys. Gini. Tundaut pemirsa baik. Aduh. Terangku tunggu syukur pemirsa terangku pemirsa aku tunggu syukur aku juga ngicir kunyit tomatnya juga urep tomat gede-gede guys gak sia-sia oleh aku ngopeni pemirsa ini juga pemirsa loh ini loh kita cabai yo bayam merah terus timun kacang kangkung sawi timun Jepang timun biasa sawinya apik pemirsa iya serene juga hidup guys serene Iku yana-yana kok ora mateng-mateng guys. Tapi nggo cemilan kok ora mateng-mateng. Bismillah. Ini cocok ini. Orang kayak makan ayam bareng. Masih makan ayam guys. Masih makan ayam guys. Kok terus kabeh mang kenapa nanggus? Nanggus. Tidak masak hari ini karena mau ke Jepang pemirsa. Gimana kayak makan ayamku? Kayak mangan sik. Ben ora pure soalnya lagi angkrem pemirsa. Hawa ini rada panas banget sih guys. Sampai aku dieker-eker ayam pemirsa, aku gregetan. Kur. Gregetan aku guys. Ya aku icir kunci pemirsa, kunci ini urip. Ini zaman diapan. Ya tak delok kok kunci.
Agak kunci kali. Oh ya, kunci pemirsa iki lho. Ketemu kunci. Tuh. Urip aku tak ijar mone wis sampe jahe kunyit. Sing tukul malah kunci. Urip. Urip kene. Sini ki tempatnya ki subur desa sini. Cuma ya kuwi PTE merajalela. Ya miu, ya micimi. Emah guys. Aku ini esok ngono kuwi pemirsa saurunge masak saurunge apa. Apa wis nyuci arek akeh yang berangkat telepon. Ini kita lanjut lagi guys. Aku ya harus nonton baju ya pemirsa. Oh, aku harus juga nonton baju buat nanti. Kita ibu di zaman ya alhamdulillah bisa eksis sih pemirsa, cuma apa jenis aku gak ngerti nek kene iki ndi to kene Sophie Martin iki zaman tuh salah kan ini 300 aku biyen pas isih duwe isih maksudnya isih ora mikir butuhan nang omah dhewe ya isih kumpul cuma kan anak kan agak masalah guys belum mikir butuhan akeh dadi yo tapi ki aku mau cuma siji tok tasku larang misalnya ana murah-murah ya swidak ya anu iki kan 300 di metu-metu ki enak ya KTP mbri ya dompet tapi nonton ki tas Indomaret ku enak mangsa tak klambi asline aku tuku tas tante Deni ku nek apa jenenge nek suwi dolan tapi aku juga tau dolan suwi soalnya ya omah aku nek kesuwane omah gak nusin apa ini guys yo cuma wis tuku pakan kucing pemirsa ya mau tak lanjut lagi yo urung gawe konten anu alhamdulillah pemirsa iki wis mulai situasine wis penak, anakku ya wis pinter. Aku berusaha gawe konten FB Pro pemirsa. Ya isane yo ku nyotang nyelengi. Guys, kita lanjut lagi ya. Ki arep sarapan. Sarapan sik glior engko. Ngenteni iki lho, aja udan sik no, tak ndene Jepang. Adikku ya dolan pemirsa nyumbang buah nggone tongone bapakku. Cuma aku pas sampe tak ajak sore keselen sakake. Alhamdulillah, kita lanjut lagi, guys. Berangkat dulu. Kok yo gerimis sithik-sithik. Ora apa-apa. Ana jas hujan ae. Oke, kita berangkat dulu, guys. Nggih. Nggih. Berangkat, guys.
cuaca terpantau mendung pemirsa. Kita berangkat dulu, kita lanjut lagi. Sebenarnya yang ngurus KTP kan kantor kecamatan bisa iki sekalian karo dolan nggone bapakku guys, gak apa-apa padha wae. Sayangku, kok nek terus yo hujan-hujan wis rada terang saja nih. Iya kukusan dasar gacoan. Pemirsa tak tutup dulu. Terima kasih nonton kontenku ya. Gimana kontennya gak boleh kontennya berangkat ke Jepang. Terus semangat ya, mohon maaf jika ada tutur kataku yang tidak berkenan ya mohon dimaafkan ya pemirsa ya. Terus dong apik kembali apik dono dinunga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di terminal saiki Mas Santo numpak sepur terus jadi gak terminal Cepu guys.